Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan ngraos-ngraosake lelakone para rasul 5 ayat 12 tekan 16 lan kawaca ayat 15 lan 16 kanthi jejer ngarep-arep mujizat lan kaelokan ing jaman iki. Lelakone para rasul 5 kawaca ayat 15 lan 16 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. Apa sing ditindakake dening para rasul mau njalari wong lara padha digotong menyang dalan-dalan diselehake ana ing amben lan ana ing klasa supaya yen rasul Petrus liwat saora-orane ana wong sautara sing bisa ketiban ayang-ayange. Wong pirang-pirang saka ing kutha-kutha sakupenge kutha Yerusalem padha gumruduk teka. Nggawa wong sing padha lara utawa sing padha kesurupan. Wong lara mau kabeh padha diwarasake dening para rasul. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Maranatha. Amin. Para sedherek nalika kumpulan nyuraos kitab suci ing kelompok ana pitakon lugu kang kaaturake. Ya kene saiki wis ora ana mujizat utawa kaelokan kang katindakake ing satengahing pasamuan. Pakaryan mujizat lan kaelokan kang dikarepake iku kaya dene lelakone para rasul kang marasake wong lara utawa ngusir demit saka wong sing kesurupan. Apa amarga patunggilan pasamuan kagungane Gusti saiki wis kelangan kasekten utawa amarga pakaryan mujizat lan kaelokan wis ora dibutuhake maneh? Para sedherek sing jenenge pakaryan mujizat iku pancen ora bisa dinalar. Mujizat iku pinangkane saka Gusti kanggo mitulungi lan babarake kaslametan sarta karahayon marang umat. Mangkono uga kaelokan iku pinangkane saka Gusti. Pakaryan mujizat lan kaelokan bakal ndadekne wong gumun amarga kaya dene ora bisa dinalar. Kedadeyane woe gawe sing nampa lan nyekseni padha memuji lan ngluhurake asmane Gusti. Nalika jaman sending pakaryane dokter lan perawat ing klinik lan rumah sakit iku uga diarani mujizat lan kaelokan. Lan ateke panti asuhan lan sekolah Kristen kang dadi sarana akeh wong sing dudu saka golongan priyayi bisa melu sekolah lan mengko nalika lulus bisa makarya dadi pegawe, guru, perawat lan sak piturute. Iku uga klebu pakaryan mujizat lan kaelokan. Lan ing jaman iki taun 2020 menawa kita ngarep-arep pakaryan mujizat lan kaelokan saka Gusti kababar. Apa wujud sing bisa kita wujudake? Dadi umat ing kratoning Allah kang rawuh, iku nderek mujudake pakaryan kaadilan, kayekten lan tentrem rahayu. Nalika saben rendeng kena banjir bandang lan yen ketiga ngalami kebakaran alas sing peluke gawe sesek. Nalika asil alas lan tambang ora dadi sarana karaharjan sak bangsa. Nalika tumindak sing ambeksia marang wong cilik nindes sing ringkih lan hukum sing mung belani wong sing duwe bondo lan kuwasa. Umate Gusti kang urip njejekake kaadilan lan kayekten lan dadi dalane tentrem rahayu ing tata urip bebarengan iku wujud pakaryan mujizat lan kaelokan sing ora bisa dibantah. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos.
Menapa njejegake kaadilan lan kayekten ing tata urip bebarengan bisa katindakake srana ngusir roh-roh najis lan ala ing tata urip bebarengan. Menapa program makan bergizi gratis kangge bocah sekolah, ibu kang ngandhut lan para adiyuswa bisa dadi sarana mujudake keadilan sosial kangge sakabehing rakyat Indonesia. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, mugi patunggilan pasamuan tansah kasantosake kangge mbabarake pakaryan mujizat lan kaelokan ing satengahing donya. Supaya asmane Gusti kaluhurake lan sangsaya akeh wong kang padha pracaya marang Gusti. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.